pendapatmu? Aku saiki kan ra rabi-rabi to Mbak Men. Aku soalnya wedi-wedi ngono lho, takut rabi. Wedi perkara apa? Wedi rabi. Soalnya ngopo, nek wong lanang nek pas lagi pacaran wis le ngoyak-oyak tenanan. Ngono, le ngoyak-oyak, le SMS, video call, WA lah. Ya kami langgam ngimpi. Nggih. Kalian jumenengaken sinten menika? Oh, nggih. Mbak Elisa no. Bintang tamu. Ya Nduk Elisa, ya ampun. Ayo di Bocah pinter ayu. garap cara cakraning rat aja kuwatir sapa mlebune penak-penak. Iya ta. Dedecak. Dedecak. Ayo ta. Rebape Mas Rahil. Pengendang saya yang salah ini tadi, wah, bukan vokalnya. Juga enggak joget. Garapnya bagus banget nih cakran ningrat ya. Harapan kok Cakran, cakran. Pengendangnya sampai lupa dia. Sibuk ngurusi campur sari. Pengendangnya pakai acara Lupita. Campur sari ora apa-apa, kolaborasi ora apa-apa, ning sing penting ya tetep aja ninggalke lelagon klasik, kepopo lagon garap ya itu. Niku nek ana sing ngersake, aku wayangane klasik, iringane ya klasik, rasa dinika-nika ya kudu tetep tanggap sasmita. Selamat pagi Mbak Elisa. Selamat pagi Mas Bagong. Wah, wis jam. Koordinator angger wayangan ning Sedayu iki Mbak Elisa. Ngono. Ayo. Garda depan. Garda depan. Ngurusi chat saweran. Oh iya.
Piyaine ya entengan sisan. Kula urung tau ngerti Elisa ki ulate buket ya urung tau. Ora tau. Selalu ceria ngono ya. Aku ceria. Kalau ketemu kamu itu selalu mbak energi positif. Iya, Itu yakin Pak. ini ora guyon mergo dagelan kita teman enggak. Iya. Kamu itu ada energi positif jadi kanca-kanca ki nyawang kowe iki anane oh iya. Tapi Ya aku tidak, nggak positif. Aku bukan. nggak mau positif. Orang yang enggak ambisius, orang yang tidak. Lek min kok ngalem kowe terus aja sukimin. Apa nek aku anu ya ora entuk apa piye. Tapi nek nang ngisor jangan sukimin tenan ya. Nek ning kene mau aleman-aleman Nek ning ngisor? Ning ngisor mau leng turu. Ngono iki karo ngemplok kacang ngono ate keselek-selek ya. Iya. Salut ah. Suara blering bareng disalahke kacang. Layar sing dikalahin kacang. Penonton atase kelahiran Sulawesi iso sinden iso dalang. Wah, luar biasa. Dikit-dikit aja, cuman bisa dikit-dikit. Yang hebat itu yang mengapresiasi. Oh iya. Gitu. Luar biasa penontonnya yang Jadi hebat. yang penonton ya masyarakatnya yang armat Lah, iya. ya koyo ngene ra iso. Jadi kita mengaturkan terima kasih buat Pak Camat. Tentunya buat Pak Camat. Pak Haji buat Kusre. Iya, Atas Pak Woto izinnya. juga, Iya. Pasti semua penggemar wayang itu sudah kangen Kangen dengan ya, Cez. dengan pentas-pentas yang seperti langsung ini. gini ditonton langsung. Apalagi pelaku seni. Oh, nek mung ning ngarep kamera terus yo piye yo Mbah ra iso ngrasake penonton ya. Itu kan virtual ki alternatif. Alternatif, Tapi pada tapi katanya nggak terkembali lah kepuasan batin kita sebagai pelaku seni dan penonton pun yo nek ngerti langsung oh Mimin ini ternyata beda karo nek neng TV, YouTube neng lah. YouTube, Ternyata luwih ngono. manis. Tingkat kepuasan penanggap itu kalau live langsung. Lah. Nah, terus awak dhewe ya bareng nek nemu ning ngarep kamera koyo wong kentir e. Foto. Kentir. Kentir kok kentir. Kentir kali. Enggak tahu gitu loh. Kor iki anu yo Pak Camat yo dadi ini ganjaran akeh banget lho. Lah piye Oh, to? gimana? Memberikan izin otomatis wong atine do seneng imunitas tubuhnya meningkat. Meningkat, Loh, tambah jadi sehat. do sehat. Loh. Terima kasih Pak Cemat. Nah, itu dia Pak Camat. harus ada kesinambungan Pak. Ya Pak. Oleh Lah mulus golek banget. rambatan. Sudah 2 kali ini. Sudah 2 Cakran kali. ningrat sing nggo uji coba. Iya. Wingi minggu wingi neng Sendang Guwa kono Tembalang Isan. Ya, Betul. Malam hari promosi. ini di Bulusan sini. Sesasi kepungkur rak dhewe campur sarina ning tan kono ya, Le. Sebelah mriki. Oh nggih nggih. Sudah nuwun Pak Camat. Nggih. Pas kayak aku nguruk Kiai mini. Budaya. Pas kayak aku nguruk mini. Apa kabar perabotmu? Mbak Elisa nembang Cek. apa Mbak Elisa? Oh nggih, Bebas, Mbak boten Elisa. wonten pawendetan. Oh kathah mriku wonten sambel kemangi lajeng Oh. wonten napa niku mijil ketoprak sinom rujak jeruk utuk Mijil ketoprak manggung. niku nek sanes Bu Yuyun niku kurang kurang Oh, nyes nggih, ngoten. nggih, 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 nggih. Semeleh ngerasa ki lho, Nok. Nah, So aku nek wis anu ya semeleh banget. Tak seleh ki kabeh apa wis ra. Ya bagus ya. Mbak. aduh. Bebas Mbak Elisa Oh, daripada bebas, aku ya. ngarani klera-kleru. Oh, nggih, nek sambal kemangi nanti Mbak Yosi aja. Oh, atau iya. emang kerennya Mbak Yosi. Aku belok barang aja nyuwun belok barang. Oh, Pak. belok barang. Oke. Belok barang. Ya. Bawa apa langsung nih? Bawa, Oh, bawa. Kalau kamu harus bawa. Elisa iki Apa? sarwa sarwi wong e. Serba-serbi itu apa? Serba serbi. bisa. Serba bisa. Oh, ya tak kira sayuran. Apa ya tembangnya Mbak Elisa? Dendang gulo. Oh, jenang Banjet. gula. Dendang gulo Banjet apa Malangan ya? Oh, manut. Manut. Banjet juga enggak Banjet apa-apa. ya. Banjet. Banjet. Aku Banjet, mung Lur. ini mung dada gula budget kleru. Apa? Aku sing kleru. Jeblene sinom sing Kok Le. Mumpung iki adicarane ya pasti saire sing lamun Lamun siras. iya iya, lamun Oh. siro ya. Ah. Nano nano Lamun arso antuk jatuh kremi Wejangan go penganten berarti niku. itu Iya. pengantin. Rangga bareng ya rungokke. Rangga bareng. Ini kalau milih ya. Sahabat Rangga of Ora- Sahabat Rangga. Ora
ngombe lho dol bagus tok. Bagus iki kanthi umur 30 bar 30 ya raine longsor kaya aku ngene. Ya rasa kok menderita ngono to. Rai kok longsor. Diwedake ora nemplek kok akhir mau jengkel iki apa iklan wedake peraiku aku ya. Diwedake lintung ngono. Diwedake ra nemplek, lipene nemplek ning untu. Rano pilihane. Kayak diunggahke malah saya tekan irung kene lho. Ini saya minta pendapat para pemirsa dan penggemar Sukipan. Pon umpama untukku dibekel patut ra nek patut sesuk tak bekel. Ning nek ora ya wis biar apa adanya ngono lho. Patut nganggo bendrat 16-an ki lho. Soalnya kendalane kan aku tetep nek liftukan ki kok gigiku kena ngono ki lho. Kalau sholat susah nggak? Ganti untu anda ae no. Ojo dibel. Ora Bagong tidak setuju. Nggak setuju. Oh, tidak setuju. Kamu harus asli orisinil karena kamu itu nun saya udah jorok. Untune bel bar mangan sambel ku ketemplekan lombok. Ban mangan jangan terongnya nempel. Wah, telung dino wes iki jane cangkem apa kebonan. Oh ya udah, enggak usah neko-neko aja. Original aja. Orisinil aja. Iya. Den prayitno ing pamilih ira aja waton-waton bocah wedok iki aja mung waton-wadon. Aja Nek kudu ditintingi dari segi apa saja, Mbak Mimin? apa aja? Bobot, bebet, bibit. Bibit, bobot, bebet. Bebet. Nah, ning nek cara aku ya siji pancen ya rupa, ada loro bondo. Nomor 3 garis keturunan, nomor 4 akhlak. Lah, pomo bondone ora akeh, ning mergo akhlake apik gel dijak gotong royong nyambut gawe sing halal. Rupane rapate ayu ning mergo atine resik, akhlake apik, cahyane bersinar. Jadi ketiga itu bisa tercover oleh akhlak yang baik. Aja waton-wadon wae. Aja mung waton-wadon. Ning perlu diperiksa, perlu diperiksa. Kok nek tibane wedok kok terus kecekle koyo dhewe. Oh iya ditondo. Ya hati-hati lho. Blondrek. Njuk fotone asli ngene ya, Bi. Sing njaluk foto sing kulino video kelas ra melu kene. Cakran ning rat ben ono sing kecile kok ya. Aja milik wong ayu keping pindho milik wong sugih. Ayu nggak boleh, sugih nggak boleh. Ora mung yo kudu ayu lahir batine. Ayu lahir batin. Tapi ini kalau kita iki aku nyalo pendapatmu, aku saiki kan ra rabi-rabi to Mbak Men. Aku Belum. soalnya wedi-wedi ngono lho, takut Di rabi. perkara apa? Wedi rabi. Soalnya ngopo, nek wong lanang nek pas lagi pacaran wis ngoyak-oyak tenanan. Ngono to, lho ngoyak-oyak le SMS, video call, WA lah apa-apa wis ya to. Dikirimi fotone Dek lah macem-macem. Tapi nek wis jadi bojone, chatting we neng lagi ditakoni Pak kowe ning endi? Wah rasa ganggu aku lagi dolan ngono kuwi to. Lah ngono kuwi lho aku. Gimana? Iku ora Takut konsisten, aku kalau ora mau konsisten. rabi itu. Piye nek ngono kuwi? Memang wanita itu piye yo nganggo perasaan apa sithik ngono kecewa kuwi lho sing marake berlarut-larut kuwi. Do ngono kuwi lho aku wegah enggak sing. Kecewa kok karo benake susu ki koyo enek. Kowe omong ngono kok terus sing ngarepe sing demong kok nutupi jilbabe karo ngene-ngene. Lah kowe iki arep goleki wong sing arep membuktikan WA-an terus karo dan itu lewat WA kan tidak. Iya, enggak, tapi paling enggak tuh istri tuh kan pengen tahu, Pak, kamu lagi di mana? Yo update. Oh, aku ki lagi neng misalnya neng gone koncoku, Mancing, ngono kuwi, apa piye? mancing sing cetha. Ora kok mancing bulane lunga jajan. Lah kan ngono lho sing repot ya to. Jane terbuka, komunikasi Nah, ke alumni, lanang apa wedok?
wedok ya diomong ke wedok, lanang diomong ke lanang wedok. Transparan. Tapi udah sekeluarga iki lho, saiki jajan mie ayam neng kene. Nah. Ngono dadi daripada nanti ngertine saka wong liya panas ya wong wedok iki. Gitu lho. Wong lanang kuwi aja seneng menyakiti hati perempuan. Apa meneh selingkuh. Kuwi ora kena. Ora kena ora etuk. Luwih becik tuku 50.000 apik-apik. Malah kon tuku. Wong lanang iku kudu jujur. Ora ana kok ning HP-ne kancane wedok dijenengi lanang. Kaya bapakku. Bapakku konangan. Iya. Jenenge Parjo Diesel. Padahal wedok. Bengkel kok ya. Beng. Jaja Pak Sigit dijenengke sapa kethuk. Ojo pakai. Lah nek Pak Sigit tuh rapiane yutun kok ya. Gamis rane kok. Iya, Mbah ya. Loh, terbukti awet sama ibu sampai Lah sekarang. iya. Yang penting kan buktine ya rasa. Iya, iya. Iya. Mungkin kalau ada piala untuk wanita penyabar salah satunya Bu Sigit. Wong katoke Elisa kari ning nggonku bojoku ora nesu kok. Takok tenan ya saya. Iya, kataku Kerry. Tapi kan bukan sesuatu hal yang itu tanda kutip. Pancene aku salin ning kono kayak tak tinggal katokku ngono lho. Lah kok katokmu Keri kok Bu Anu ya ora nesu ya, Le? Ya ora nesu. Oh. Monggo gentene karo Pak Sigit. Lah nek katok lanang do lanang ya gentenan ya biasa. Bener dong. Tengok katokku ya ora sedeng. Nesu. Biyen ki kan Elisa kan nyindeni Mas Eno kae pas ning Rembang dan saline ning nggonku. Budal jari kan terus bablas mulih lah lali barang-barangnya kari ning nggonku terus dibahke. Iya. Tinggal tadi gombal apa Pak. Mangkana ya. Ping telu pangkat derajat iku tan bisa Keneng sambang sarangungan kapi lot mring wicara kang manis manis marmane den prayetno. Ini lagune jeneng gula asih. Samu-samu. Sampai-sampai. You're welcome. Elok. Ayo, mau belok barang. Ayo. Dipinangani pamundutan sing urung dipinangani. Ya. Sing sesuai karo suasana iki. Ayo. Sing meriah. Ayo. Monggo. Iki mau ono sambel kemangi. Sambel kemangi iki Mbak anu. Ya sih. Ora. Sinten? Utari karo Rani wong loro iki. Oh, Apri Mimin KW. Ah. Mangga duo Ponorogi. Ponorogo. Ponorogo. Aduh. Iki dinteni karo April Mino montor-montor cilik. Ya. Wingi bar metu ning Sindang Guwa. Ayo. Wis ora metune, ora metune. Liyane. Ah, penonton kecewa. Ya sesuk. Ya netizen. Iki sinden-sindenku loro ya urung duwe pacar lho, saiki padha karo kowe. Iki Jomblo juga. jomblo juga, dia juga takut menghadapi perabian ini. menghadapi kenyataan. Iya. Tapi saya ingin bertanya secara langsung, mengapa Mbak Rani sampai sekarang kok belum punya pacar sih? Nih, sama seperti Mbak Elisa tadi loh. Apa? Takut. Oh, takut. Padahal umurmu sudah 25 loh. Enggak. Aduh. Itu
Mbak Utari apa alasannya? Kula trauma, Pak. Wah, berarti dulu pernah punya pacar? Iya, pernah. Oh, terus dikhianati? Iya. Oh. Traumanya masih Rasanya gimana dikhianati itu? anu sakit, Pak. Oh. Sakitnya tuh di sini. Di sini. Wah. Kamu harus melupakan masa lalu, merefresh pikiranmu, di restart. Oke. Oh iya, tatap masa depan. Itu di belakang kehadiran kamu. Oh. Oke, Jati Nugroho kayak sing keploke dhuwur dhewe. Ki Jati Nugroho. Wah. Kae jenenge Ki Jati Duda Carita. Jati Duda Carita. Oh Mas Tempak barang ya Neng? Wela. Ki campur sari Dewa Daru ya Neng. Komplit. Iya. Komplit kanca-kanca do mlumpuk rene kabeh. Sapa sing calon duda? Aja ngono. Nduk, wis iki dalang-dalang nom Semarang do melirik kamu. Ini banyak yang WA sama Bapak minta nomor HP kalian berdua. Saestu, Pak. Oh, no Badiva, Pak. Badiva iki krune wayang wong Ngesti Pandhawa. Arep dibeduki ya. Dapuk wayang dekne sak-urane ya Balawa ngono kuwi. Iya, pas tayungan. Ya. Ya, sambel kemangi ya sak ramban wae lagu iki suwi soalnya. Nggih. Tur pengendangku rada isih ditunggani Mas Empak. Ya. Masa ngono kendangane api-api. Angger lagu apa kae Madu dan Racun ngono kae wah wis. Buka ya. Ngono nek ora Dewa Daru wis ora. Bar sender lenga patra terus mlebune Madu dan Racun. Wah, mbek tenan. Aku ki hafal kok aku campur sari ngono. Ngono. Oh, iya. Elok. Saingane campur sariku cakrane rata. Ayo, sambal kemangi dados. Sithik-sithik kudu rata. Ayo, heeh. Aja diapik-apikke ndak dicontoh Dewa Daru. Yo. Gayamu apike iki sepira ya. Sira tau nabu. Oh ya. Aduh. Ya ana sing nyuwun podang kuning. Iya, ya ben Mbak Yosi karo Mbak Erisa karo Mbak Apri bareng. Ini ngate-ngate. Mbak Mimin mboten. Mbak Mimin bareng. Yo, heeh lali nyebut aku. Heeh. Oke. Ayo, kudu joget lem leter. Aja kalah karo Mbak Nining Suwandi kowe. Sama Bumil lho, Bumilnya lincah. Mbak Apri dampingi Mbak Elisa, Mbak Mimin dampingi Mbak Yosi. Dadi diapit. Oh sing tuwa ro tuwa. Iya, tuwa karo tuwa. Iya, lah nenek. Kok nenek to? Lah piye to? Pak D. Zaman awal 2000 akhir 90-an 8 99 ki
wayangan ning endi? Gubernuran mesti campur sari ya Dewandaru kuwi Mbak Wiwi dan sebagainya. Aku jek Joko cilik, prawan cilik zaman semono. Itu sing kena Joko apa perawan? Zaman sik jek nyandang lanang ngono lah pasane ngono lah. Tahu to. Lah ya kuwi aku wis penggemar orang agas nek saiki iso sepan karo kanca-kanca iso dadi kanca seniman kuwi lho. Bingek. Ayo nah. Yes, dibawani yes. Nadyan wujud emong taksi. Nadyan wujud temong paksi. Terus contoh yang kayak gini. Aku ki nyontoh iki lah gitu. kok arep ngedrope aku yo siki nyengkok aku kok malah ngedrop. Itu nyengkok. Nyengkoke yo lek ime. Nano. Halus manis merak hati. Aisyah. Aper nanonane wis winggon kula lana golek isi podang jenar Apri. Iba bengengatiku. iki cengkoke mimin dinggo. Iba bungae. Kon kacing itu ora ndek ciri khas dhewe-dhewe. Ciri khasmu kan tetep gedek ya. Lah nggih. Sinden apik oke nang kudu duwe ciri khas to. Dadi duwe stempel sing nek Apri ki ngene, nek Elisa ngene, ya siki ngene. Nah contohnya yang terakhir. Nek beda kan ndak Ayo, seragam. saiki terakhir. Nano. tunjukkan ciri Iki lho khasmu. khas, iki lho khas. Khasian. Nyanding bisa hati Ya Allah. Kaget aku luar biasa. Terus kaget. Padahal kaya cara ngebom aku asli kaya Nah, kaya nyeliring, kaya arep kepleset, ning ora kepleset. Lho, ning gogongane Semu. kaya kepleset. Nah, Tapi enggak ning kepleset. ora ngono lho. Oh iya iya, iki do penggemarmu kabeh. Iki dibandingane Mas Sempak karo Mas Jati iki wah, wis di batin-batin kok iki mau Jati wis mbek aku. Nggih. Nek tak rabi piye ya kae ngono. Sing pundi? Kula. Heeh. Kok mah rondong. Kok iso rondo? Munine tok tek tok tek. Digarap nganu ae. Napa menika? Slow dangdut sik. Oh. Nah. Ya. Gak aku pri. Ngapa? Masa aku arep digarap. Ngono lho digarap ngono lho ya. Iringane, Gak aku lho, iringane Mak. lagu Masuk iki yo nek lho. dikombo ya dipasno lho. Aku dadi anu image-nya iki lho aku ndarani. Iringane musik iki. iki. Lah kono ora kan digonek iringane mung digarap ngono. Mongko sing bar bawa kere dhewe aku to. Kamu terus J GR. Slow dangdut sik digarap retanan tubanan baru lagi los dangdute. Buka kok kendang ya gak? Podang kuning karya Pak Darno saking Ngawi Jawa Timur. Darno. Yo.
Sayup Tuban iki. Ya. Ya. Dan gede Ning omah wis ora krasan keluyuran anggone ising tak sayang mubeng miteranggonku idari ora krasa esuk Elisa lakon nyanding slirane ora gampang ati kehilangan yen si podian amdudut ati kepranan ora manah atiku sansaya Paris ke